langsung bentuk penumpang pisan. Cek wis kalah saing. Ya nunggu motor. Aku ya manggo sepeda ontek. Dan mau masih pedot. Boro-boro mbak. Beras donta. SPP ini cacah mbak ya. Ya Allah, ya Allah. Nuwun pitulungan ya Allah. Mas, iya Pak. Mas, mau cek barang gelem. Kok barang semen akeh, gak iso nggawa aku. Saged apa? Pundi alamat jenengan? Desa Jurang, RT loro RW 3, Gang Songo, Mlebu. Pak Digondo. Eling-eling. Bayar piro iki, Mas? Langkung mawon, Pak. Lah, larangan, Mas. Mbok melas karo wong tuwa. Jenengan nggih kalih melas kalih tiyang boten gadah, Pak. Langkung sedinya. Moh aku nek selawe, tak sida. Nggih mun pinten ah, Pak De? Mau nembe angsal tadi sepisan kok. 50 nek gelem. Nek mau yo wis. Wong suwak iki. Wong selawe kok diyang 50. Nggih, nggih. Nggih pun, Pak. Siap. Pak De Gondo nggih. Nggih, nggih, nggih. Ngono yo masuk. Iki duite. No. Tak tunggu omah yo. Ojo kesuwen, lek engko bengi kajahatan kok. Nggih, nggih, Pak De. Tak tatane barange. Wes, tak teni omah. Yes.
sampai meh maghrib kan gini. Tanteni kok. Oh mama aduh deh. Ada apa main? Ya, tajun kayak gede. Kok ono barangnya? Kayak beri gede. Niku isine gula tah napa abote pol sih. Ora. Lo bengi ku ana kejahatan dari Isa. Plosoku kurang. Iki yo tak tambah lemek. Terus yo Mas. Wes dan balik. Lho, Dek. Aku kok ujug-ujug dadi kelawar. Ah, mulai.